Lah kok saged. Wong arep mancing kan nek mangat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen, ling nguncalke pancing saka tengen. Nek wedok turune ngiwa, ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah, rasah mangkat mancing. Iya. Lah ngapa? Nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embuh. Kudu iwak. Apa iwak? Ya embuh. Wah, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah wong tekan lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Tak ngono piye? Lah wong-wong mingku iki jogetan reyok kok. Nek reki pripun Ya men tak gondang-gondang, tak blang, trang tung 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 blang. Ngono kuwi ming gerak awakmu men padha dimbangi to. Pengendange tangane nganti semplok-semplok kok. Semplok. Lah lek joget piye mantuk-mantuk tok. Mantuk-mantuk tok piye kok njur mantuk-mantuk tok ora. Yo liyane ora obah mantuk-mantuk tok. Lah pas lek ngepaske niku lho jogetan iki kula ora paham e. Asal dipaske engko pas dhewe. Dalang iki saru. Ora wae kok ya. Yo. Sembah nuwun nek iki para penggede-penggede padha rawuh matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Mau bengi aku ora weruh Pak Dukuh ya bengi iki iso weruh Pak Dukuh. Ya. Sibuk banget Pak Dukuh. Iya iso ora dadi ngopo nek kowe mlaku lancar sak kabehe. Ya. Pancen ya bener ngono ya. Atur suwun nggih sono sing paring nawala. Ya, yang terhormat Bu Cangik mewakili dari paguyuban kanca nonton nggih matur sembah nuwun lagu Nyidam Sari matur suwun mangke badhe kula aturaken ya maringi rokok ya maringi rokok we aku ora cocok ya ya dienggo mburiku iki mbanengane ngantuk ya ora apa-apa ya Mak ya ora apa-apa cocok karo ora cocok iki ditambani kanthi ikhlas aku ya ming matur ora cocok kok nek lekku nampa tak tampa no ya matur suwun tanpa pepindhan nah kanca-kanca isih padha sehat semangat ya isih padha sehat semangat sesuk bali kene blung langsung bablas neng Karanganyar oh iya Karanganyar ngisor Tawangmangu kono no wo sak gamelan wayange sak kancane sak gamelan wayange sak kancane ya ora apa-apa Mak pokoke berjuang seni semangat selalu memperjuangkan seni budayaku sing kaya ngene men ditresnani karo para warga ditresnani karo masyarakat tak rewangi kaya ngene iki men padha tresna lan padha ngerti karo wayang ya no ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya ki pamundutan saka panjenengane Bapak Mas-mas sing padha kepareng mewakili paguyuban kanca nonton pemburu sena. Ya, lho aku ki salah apa ngono lho. Iya. Ana ndi-ndi diburu mbok wis ketemu terus dikecrek wae malah ra lunga ndi-ndi. Ya ora apa-apa iki saking senenge kok, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Bengi iki ya tetep di streaming langsung lumantar PBKS Live lan channel Dalang Sena loro kabeh. Ya. Matur suwun ya, Mak. Iya, mumpung sinyale ya wis apik ya dek dhewe sowan biyen taun kepungkur kae nang kene sinyale urung patek apik saiki wis saya becik mula wana kasihan saya maju no iya ora apa-apa ya Mak nyuwun lagu Nyidam Sari ya diaturake monggo sing durung Mbak Orisa monggo Mbak Orisa jumeneng ya wah iki Bumil ibu hamil oh iya ya Kang Sasi rada ketok njembling. Iya. Aku ming gumun lho. Sindenku kuwi saben bengi wit bodo tekan saiki iki ora saba ngomah. Saben bengi saba tarup. Kok ya iso meteng kuwi lho, Nak. Iya. Nggih saged to, Pak. Lho, nek digagas, saiki nek digagas ya to. Kowe teko nyambut gawe esuk cek nang omah. Bojomu mangkat nyambut gawe. Bojomu bali nyambut gawe kowe wis dandan, mangkat wayangan. Kuwi njuk ya apa ngono lho. Nggih diselak-selakke. Diselak-selakke piye maksude? Nah kan nggih kewajiban to, Pak. Kalau kewajiban mongko kowe omahe anu le apa turu campur maratuwa. Sak omah karo maratuwa to? Nggih. Ah, kok iso? Apa maratuwamu kok racun sik apa piye? Iya, ya ora ya, Mak. Iya biasane angel campur maratuwa ki angel. Oh, maratuwa ki sok ngregon-ngregoni kono. Iya.
Kaya dek aku mbiyen durung di omah ki ya ngono kuwi. Pripun niku? Campur maratuaku lanang wedok campur anu adine bojoku, ponakane bojoku turu sak amben dienggo wong 11. Iya. Samben ku wong 11. Mongko bar mantenan kuwi. Oh, lah kok kowe ora bulan madu. Lah jaman semono aku urung payu mayang kok ya. Payune ya lagi pisan pindho dadi dhuwit nggo bulan madu kuwi luwung nggo mangan. Oh, iya to. Heeh. Bar mantenan bengi do mapan turu, ya. Sing jeneng wong mantene rak kepengin bulan madu to, no? Iya. Bojoku tak inguk ngono kuwi aku turu ning sisih lor, bojoku turu ning sisih kidul, tengahe maratuwa ponakan. Langsung maratuwa wedok, paklike, bulike. Wah, ambene gedhe banget nek cara kuno. Heeh, bener ya, Mak. Iya. Terus niku nek bubuk pripun, Pak? Sempit-sempitan kok. Ayo jejer-jejer. Aku lagi arep marani mbrangkang marani bojoku, maratuwaku lanang dehem. Rasido. Aku gayane turu meneh. Aku melek maratuwaku malah hudut gedhe banget kaya bul. Wes rasido meneh. Iya. Wis bareng maratuwaku lanang mendem bako, heeh. Turu to? Iya. Aku arep marani bojoku klithik-klithik ngono. Mbokne watuk. Modar ora kowe. Rasido meneh bareng kuwi nginang klicak-klitik. Iya. Wes werna-werna pokoke. Iya. Dadi sewengi wis ora sukses. Oh. Gagal total ya, Pak. Gagal total wis. Kowe iki lho iso sempat-sempate. Nggih, anu napa isu-isukan to, Pak? Malah dibelakake isu-isukan, tayungan. Heeh. Ya. Nyidam sari no dibawani. Ya, wah, ya. Tesih radi serak nggih, Pak. Ora apa-apa alon-alon. Ya. Mbak Orisa daleme. Kowe nek arep ning Gunung Kidul liwat Piyungan lho daerahe Mbak Orisa. Oh iya to. Heeh. Iki lagi sugih iki no. Oh, mergane sapine payu nggo Idul Adha pirang-pirang. Nggih, payu loro, Pak. Alhamdulillah. Ya syukur payu loro. Payu loro nek 30-an yuta ra wis 20 yuta. 20 mung cilik kuwi. Rada cilik. Wis standar ngoten. Terus dadi kowe saiki wis ora merah susu. Tesih siji tapi wedok. Oh, sing tok persi susune kuwi. Nggih. Ya kuwi sehat kuwi rasa tok godhog langsung tok ombe wis sehat. Tenane, Pak. Weh, domonge kok. Kuwi susu ya aja tok godhog, susu sapi kok aja tok godhog begitu habis merah langsung tok ombe kuwi sehat banget, justru itu paling sehat. Oh. Jare kowe tau kleru meres susu? Nggih, lah sing kula dol niku. Wah, ayo. Kleru piye? Jare nek tau dicritani ana sapi lanang kok diperes susune ro Alisa. Iya, dadi dheke ngotot-otot niku sapine ming. Ora metu pokoke. Malah muni neh. Ora nek kuwi ngapusi kuwi. Sing muni neh ki aku nang dul desa. Iya. Iya. Ya. Ana dowang bagus. Ya. Dowang bagus. Mau bengi ora metu suarane blas kok saiki iso cethu ya, Mak. Lah kowe ora ngerti kok. Wayangan awan mau aku ora ketok to. Heeh. Aku nambani Orisa kuwi apa? Tak pejet persendiane. Iya. Nggih, Pak Manjur ya. Ah iya wis. Nek kira-kira kowe ora nyuwara ning nggon aku. Iya. Oh, nggih. Ning nggon aku ya aja nyuwara. Lah Ben suarane bantas. Terus kaya ngene wong nandang asmara apa tak
Apa sindenmu kabeh iki ya mbiyen sekolah ning Pamulangan? Iki SSN, bocah iki sarjana seni. Ya, Ning biyen ya ora iso nyinden, biyen malah Mboten. nyanyi dangdut. Blas. oh iya to. Terus tak dandani, "Nak, kowe nek dadi penyanyi dangdut kowe esuk umur 35 wis ra payu. Wis kalah karo sing umur 20. Iya. Kulitmu wis mbawa wobel, Kok kulite nggawa bel? ting klintring. Heeh. Mula kowe melu nyinden, "Nggih, Pak." Ajar nyinden ya sendika. Nah, terus ajar nyinden ditinggalke. Soale sinden ki ora gagas umur 50, umur 55. Nek suarane ijek apik isih dienggo nok. Ya, Isih dijak karo dalang-dalang kuwi. ngono ya, Mak. Perkara rupa wis ora bakal digagas. Iya. Sinden ki sing didelok suarane, dirungokke Nggih. suarane. Lah jenengan kok mboten golek sinden tuwa-tuwa? Iya maksudnya. Lah jare mboten dimatke mukake tapi suarane. Aku seneng jane golek sinden tuwa ki. Ming wegah nek tengah wengi nek turu elek-elek kabeh to. Iya. Wis jan anggere muni ngantuk kae terus endi sing cangkeme merot kok. Iya. Nek dikon kleru, Iya. monggo Bu, dadi ati. Inggih sendika. Monggo le akon dadi ati le nembang ya. Pamintaku. Iya. Ono kaya ngono kuwi. Nekat pokoke. Ya. Duh dewa Jawa Tegung walas Sono Sondra maring wak mambi besok kapan katekan besok kapan katekan lanang apa wedok anakmu sesuk sa? dereng ngertos Pak dereng di USG Oh, urung didelok saka ning ngene Pak dokter kae urung. dereng Oh dereng iya. ketok Ya urung ketok nek patang sasi. Nek anggere duwe anak wedok ki nuwun sewu, anggere pripun miring ngiwa mesti anake wedok. Oh iya to. Miring nengen anake lanang. niki jenengan bedhek lanang apa wedok Pak Nek ndelok saka penyawangku ketoke kuwi wedok. wedok Wedok soalé mbokne le nyandang ketok ayu dadine bocahe mesti wedok. nggih Iya. Karo neng omah kowe glundungke tampah kae lho. Glundung nek tampahe tiba nengen kuwi lanang, nek tampahe tiba ngiwa kuwi wedok. oh niku pun pasti Ya mbok. Aku ya mung le omong wong tua-tua kae kok. Besok kapan jejer jejer lan wong bagus umpamakna umpamakna yen nah kodha tanpa tanpa prau sasadara den pepatri nyidam Monggo. nyidam sari as ma Ya. ya mangga sekolah langgam ku lebokke dangdut ya Nak. Ya, yo, mangga ya.
Ya tak matke ya kurang gawean kok sa. Pripun to? Wong meteng kok ya le megal-megal mempenge raja mak. Mboten indik-indik kok kula. Iya, engko bocah iki nang jero rak ya protes kok. Ibu ki ngapa to iki kok bawa iki? Mboten kok lame ngeten iki kok Pak. Sithik. Oh, heeh, wis. Wis gak linggo, heeh. Tangane aku mentok pledhingi malah. Iya. Le mrakteke kok ning ngarepe dalange. Ming ngeten kali ngeten. Aku ndur kon piye kuwi ngono. Iya, Mbak Orisa wis kepareng ngaturake ya, Mak. Iya. Nyidam sari yo gentenan sindene pirang-pirang no. Ya diaturake mbaka siji. Sapa sing kepareng tok aturi? Mbak Tatin. Ya. Ayo Tin. Aku jane rada wegah karo cah iki. Lah ngopo? Gara-gara mau bengi aku mau esuk njaluk masakan karo ibu-ibu sing masak ning transit kono. Bu, kula damelke cap jahe nggih. Gule kobis mawon apa, Pak? Waduh. Kok wis nganu apa ya? Ganti apa ya? Iya. Ayo. Jumeneng gawe wis. Gelem mboten? Gelem wis. Gelem Anane kuwi ya. Nek ra gelem aku gak ngadeg. Ya ngadeg kok. Ya. Sinden galake ra umum iki. Nah. Ya. Wis ora usah bahas. Napa? Ora usah bahas gule kubis. Ya. Terus bahas apa? Wis ora usah dibahas liya-liyane aku ora seneng. Bahas Lemeteng Riza? Ngapa bahas Lemeteng Riza ngapa? Mboten nek kula ora ditekoni wayahe apa ngono.
Awang kowe ora ngopo-ngopo kok kowe ora meteng kok kon nekoni. Ya nek pengen meteng kaya Riza ngono. Maksude kowe pengen meteng kaya Risa. Nggih. Ayo omong bojomu kok omong aku. Maksudnya carane tipsnya itu lho. Oh nek anu metu wedok. Nggih. Miring iwa. Miring iwa. Terus nek miring nengen? Miring nengen metu lanang. Lah piye? Ayo kowe wong kowe iki dadi anu kok pertanda. Wong mancing kae wewe nek mangkat kudune ndelokke sik wedok kok, Dit. Lah kok saged? Wong arep mancing kae nek mangkat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen, ling nguncalke pancing saka tengen. Oh, nek wedok turune ngiwa, ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah, rasah mangkat mancing. Iya. Lah ngapa? Nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embo. Udu iwak. Apa iwak? Ya embo. Wah, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah wong tekon lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Nek tampah wae pripun? Nek tawah mau diglundungke tiba Glundungke. nengen lanang, tiba ngiwa wedok. Nek diglundungke cementel? Lah to, pertanyaane aneh to kuwi. Lah ya kan glundungke iso terus glundung cementel nane wondo dadi apa ya? Metune ya bayi tuwa. Bayi sing rupane wis ting Sing sing mayang wawawan nggih. Ora usah ngomongke bayi mesake Orisa ku ndak pikirane nglambrang. Wong ibu hamil ku aja pikirane nglambrang. Ku malah mikirke sing ora-ora. Lah ming tekok lho. Iya. Ya tak wangsuli to tekok tak wangsuli. Nggih. Pak Wondo. Ya ki hari kedua pentas nang kene. Ten Wono Kasihan. Ya Wono Kasihan. Ya. Kene piye ibu-ibu kene mau ya iso gawe geblek. Napa nggih? Oh, Kak kula mboten dinei. Lah kowe le transit nang lor mulane ya Ora diteri. Lho kok ora diteri anggepe apa? Iya, esuk-esuk mau ya mak iya. Gebleke napa? Rupane napa? Putih, ayo putih kaya Padha. geblek Kulon Progo. Paling ya tetep enak nggunaku. Gebleke sapa? Geblek mriki kalih ngen kula. Ya urung karuan wong nyatane mau ya dipangan wiyaga-wiyaga ya entek kok. Karep apa wiyagane? Do seneng. Jasa tak gawe geblekku ya, Ca. Entuk Piye? apa geblekmu dirayah wiyaga semene? Loh, geblek nganu lho, telo lho. Lah iya, lah nek kowe nggo sak plastik rak mesti do dirayah to. Wong anggapmu pikiranmu ki kotor ora. Geblekmu Aku geblek. arep ngenehi Pak Wando wae kok wi. Men Oh. dimut wae. Ora ndek untu. Iya. Kowe kok sajake suwe-suwe kowe kepencut lho Den. Kok mau ya wis anu e. Wis ngapa? Terus terang nek jarine jatuh cinta ngono e Karo sapa? Kalih kula. Weh, la ilah. Piye ndo? Tenanan piye ndo? Neranyak kowe karo. Lah jare cintaku ngono e, mau aku ya wis Kowe cinta. karo iki apa? Niku Ayo nggih. karo iki ta? Nggih. Wis rabenen tenan. Lah napa? Wah, sesuk kowe nek meteng laire wit gedang. Kok wit gedang? Ah nek wis tuwa kaya ngene iki arep ngomong. Ane kok ki meng tuwa ketoke fisike tuwa ning umure ora lho. Ora ya padha aku 47 iki. Ah kok rupane ya jan tuwa ya. Iya, ah iki nek nang mburiku kan nampani gas terus. Iya. Dadi ngrusak rai. Awang nggone tengah wengi ngono ngangkat bokong ngono dus. Terus kono waduh mati aku ngene raine ting telekuk. Iya. Berarti nek arep delok wujude anginmu ya kaya kuwi ngono. Oh, kurang ajar. Nang kewe ndo, ndok jupa jabu ora goleki kowe wis ben. Ketake wis jebak jabu ket mau lirak-lirik aku terus e. Ayo pen ya. Ora ngono kuwi ah nek Nek bojone. mayang ya apik tenan e. Cekelane janjos. Cekelane sapa? Wanda. Wondo ki ora kok cekelane, nyekelke kowe baut kok dek iki. Cekelke napa? Nyekelke BPKB sertifikat. Iya. Nggih niki napa pamandutane? Terserah kowe kira ana pamut tak tilane BA sik Tin. Ya. Mbok menawa ana sing mresani nang lumantar streaming akeh sing padha nyuwun. Ya ana ya Mak. Wo, wah Pak Dukuh ki ya aneh-aneh piye. Lah pripun? Request Sekar prei kanan kiri iki maksudnya lagu piye iki njur lunga ta piyaine? Iya. Hah? Prei kanan kiri pareng mboten nggih Pak Dalang. Ah iringane sing mboten iso, Pak. Iya. Prei kanan kiri. Prei kanan kiri tengah mlebu ya cilaka. Ah iya ya, Mak. Matur sembah nuwun. Ya.
Iya. Napa? Liyane prei kanan kiri Pak Dukuh sing nyuwun prei kanan kiri iki. Iya. Ora nganggo keyboard kok. Ngaturke apa? Sakarmu. Ya. Sing gumyak napa sing? Sing gumyak mumpung isih sore. Ya. Gumyak napa nggih? Enten pamundutan Pak Bu napa? Malah hahe. Niku mboten nonton tempat ini jenengan. Piye? HP ini. Piye? Napa? Jambu alas sapa sing duweti? Lho, kapokmu kapan wis? Jarum-jarum. Senengane jarum-jarum. Anggere seneng tawa ya ngono kuwi. Wis manut kowe wae. Iya. Engko bapak-bapak ki men padha midhangetake. Ya. Riyen niku kapun tau latihan napa Pak? Lingsir wengi kula nyobi nggih. Oh, sakaremu. Ya. Nggih ngangge bawa mboten. Nganggo bawa. Iya. Mong sliramu, mau nduk wis durung ya? Empon rampung. Oh, ora krasa ya. Dalang ngrasake kok kon krasa. Ah wis ora iso dirasake. Apa iso? Ora kendo tandangi to. Lawani aku. Iya. Ya, mangga.
banjur Umbele meler e. Oh lah. Gilap. Adem milih dhewe ra krasa e. Ah ya nek gawane kaya ngene wong aku ki nek awan waras nek bengi ngene iki mesti sentrap-sentrup kok. Mergo adem kok. Dilap nganggo tisu. Ngene iki pun nganggo tisu. Heeh, biasane nyok keraket tisune. Ayo guys diteruske ya. Napa nggih? Oh, biasane to. Niki mboten e. Ya berarti apik tisune kuwi. Aku kae sok ngono kuwi. Lho kita iki aku ngono. Jenengan cak ngelapi. Gak wis sangeme ora. Pripun ta? Ora. Wong aku ora meler kok. Iya. Ora iso ngimbangi kendhange kowe. Lah aku ora iso bingung tatak-tatak ngono piye ya. Lah wong-wong ming kuwi ping jogetan reyok kok. Nek ra ki pripun joget? Tak gondang-gondang, tak blang, trang tung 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 blang. Ngono kuwi ming gerake awakmu men padha dimbangi to. Pengendange tangane nganti semplok-semplok kok. Semplok. Lah ning joget piye mantuk-mantuk tok? Mantuk-mantuk tok piye kok njur mantuk-mantuk tok ora. Yo liyane ora obah mantuk-mantuk tok. Lah pas lek ngepas kene iki lho jogetan iki kula nang paham e. Asa dipaske engko pas dhewe. Dalang iki saru. Ora wae kok ya. Yo, mangga teruske. Men.
obah-obah pundake tok. Ya mesti obah mbangane ora. Kowe iki mulane tak kon olahraga men awakmu ramping. Kowe iki nek awake ramping ayu, ngandhu awake gedublah semono wis. Nek enten iki mboten ayu po. Lah, Terus ya dicilikke sithik lah wong lengenmu sak kempolku ngono kok. Iya. Nek nganggo kaos kakiku dienggo lengen cukup kuwi. Ya ora apa-apa ya Mak. Iya. Sinden subur ya wis ngono kuwi nok. Ya. Kepomo wis apa-apa ana dadine ya wis urip ki mung kari kepenak. Ya dirasake. Ayo gentenan. Mengko gek diterus-teruske. Ya, engko ndak wektune selak ngoyak. Ya. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Ayu Purwalestari, monggo Mbak Ayu jumeneng sing ngau kacamata iki. Ya. Nek iki pancen sinden khusus-khusus klasik upama dangdut ya dangdut sing alus-alusan. Oh iya. Monggo. Nah, wah. Ya. Beda ya Mak suarane. Beda. Suara wong wedok alus ki suarane apik. Nggih. Lho. Nek kae mau wong wedok kepanjingane iblis nek sing kae mau. Iya. Omong kok ora iso nek iki kepenak dirasake. Ya yuk nembang yuk. napa, Pak? Nah, penak to. Napa, Pak? Lho. Ya. Ki sing jeneng wong wedok iso ngunggahke derajate wong lanang ya kaya ngene iki. Ya. Terserah manut. Ki akeh pamundutan tembang kangen ya ana. Ya. Saka sing padha chatting lumantar WA. Ya. Oh nggih, tembang kangen. Mau bengi wis urung? Wau dalu dereng. Oh nggih, ki sing saka Jakarta. Ya. Nyuwun tembang kangen. Ya. Ki ya ana meneh sugeng dalu menika saking Prambanan. Oh, ana sing ngersake langgam rengu kok, Nok. Ya. Langgam rengu. Diaturke sik langgam rengu. Ya. Mangga. Memanise merati Neno agawe talining brangta kamerane kurang nengah ya Mas. Oh. Wis rasa kowe wis cetha nang streaming wis cetha. Oh nggih, ketok gedhi. Neno. Ayo ketok gedhi wong bojomu ning omah kaget kok. Lah, Lah iya bareng karo kowe nang kamera. Wulo. ben marem. Heeh. Lho nek gedhe iki marem ya. Bener. Apa-apa baksoe nek gedhe mah. Bakso nek gedhe marem wareg. Mula ana bakso bom, bakso. Bakso beranak. Nah, kuwi marem yo pangan langsung jebluk ning cangkem. Ya. Ben. Jebluk mbok ben yo no. Iya. Gandes luwes tur merak ati Neno rena wengi montra tapan golek isi montang manting tanjena neno kang masira wong bagus nyanding gampang temen hamba be
Ya. Sajake katon rengu wonten apa niku bile sampun dalmu. Ya. Bebasan saupama kaya ngenteni kumambanging selalangke dadine Yuk. Noneno. Ya.
Kula nuwun Mbak Ayu. Ya, ngono ya Mak. Mau HP ku error saiki bareng tak buka wis pirang-pirang nok panyuwunan Ya, saka Medan Sumatera. saka Nunukan. Nunukan Medan Sumatera kono yo nyuwun lagu. Ya. Iki nyuwun gonggominan. Wah, matur sembah nuwun. Sriuning. Oh ya, diaturake. Wah, iki ana sing chatting karo aku nek tati nyanyi atiku rasane plong. Oh iya. Yo tak deloke wonge. Wah, jan piyayine iki lho, Din. Lho. Iya, wonge koyo ngene. Lemune ra jamak-jamak. Iya. Ya wong lemu entuk wong lemu dadi ora kena nganu. Ya. Saka Pontianak. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Semalah iki saka London no. Ya, Sing sok asring menehi awake dhewe maringi apa yo? Werna-werna karo kanca-kanca pengrawit, kanca-kanca sinden. ya. Matur suwun nyuwun podang kuning. Ya, engko diaturake. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Wah, pirang-pirang engko diaturake mbaka siji. Ya. Sing bagus saiki Ngaturke Mbak Wati dhisik. oh ya. Men jumeneng. Heeh. Sapa ngerti nek kulinane nggon gamelan, sapa ngerti nek terus kepengin dadi sinden. Ah iya. Ngono ya, Mak. Iya. Jebul nyanyi teng gamelan menika schedule. Schedule. Nggih. Sugeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu. Napa? Kleru Mas. Mboten napa-napa, kula niku isih 28 taun kok. 28 tahun ora. Ping pinten? Mas nggih kenging, Pak nggih kenging. Nggih. Sinden-sinden kula niku biasane nek teng Yojo nek ngundang pimpah. Iya. Mboten napa-napa. Bebas mawon, Mbak. Iya. Badhe nyekar menapa, Mbak Wati? Wau wonten pamundutan Sriuning. Oh nggih, sip. Ah, jar slendro. Nah. Slendro menika nek keyboard kare gamelan rada beda lho ngatos-atos. Iya. Sinebut pahlawan putri. Ya. Ingkang bawa Pak Pri mawon. Das pundi? Das pundi, Mbak? Ingkang bawa Pak Pri. Oh, mboten. Mboten napa-napa. Nggo, belajar. Mengke kula tuntun. Sampeyan rada lamur to. Malah nglamur-nglamur kil. Mengke kula tuntun, nggih. Kula niku nek nuntun sregep kok. Biasane kula sik nuntun lho. Napa? Nah, iki no. Iya. Iya. Ora apa-apa. Santai wae. Yo. Sepira to? Sinebut pahlawan putri. Mangga, alon-alon mboten napa-napa. Sinebut pahlawan putri. Nah, Sriuning dicukur gundul. Monggo. Sriuning mestika tuban. Ya. Monggo lajengaken. Lho. Lah kok malah akon dalang ini pripun? Kula tak langgami mawon. Napa? Kula langgami mawon. Oh iya, langgami sing bawa men Bu Prastiwi, ra apa-apa. Nggih. Karang ya urung apal cakepane kono. Iya. Sinebut pahlawan putri. Iya, Pras. Sinebut pahlawan putri. Lho, niki mbiyen mantan penyanyi dangdut Purawisata wis sakniki wis nyindene apik banget kok. Iya. Sakniki wis belajar. Mbiyen nek muni dangdut wah wis nggilani no. Iya. Kula nek sinau tenggen sinten? Tengene Mbak Prastiwi niku. Oh, Nggih. Mungkin nek jenengan dereng ngerti daleme kula terke. Ah, iya. Kasih nggih ngeterke. Napa? Kasih. Ya ampun gasik-gasik banget. Kasih iki tegese. Gasik iki tegese piye ta? Meruput. Oh nggih, tenan. Mangga. Sri Huneng Mustika
neno putra Kanjeng Sira lawe neno tak prangkung pecana bebelo wirat maya tan burung sri huning gugur dadi kusumaning bangsa pirang-pirang ki saka Denpasar barang ya kirim nawala no. Ya ora apa-apa, Mak. Mangga Mbak Wati.
Matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake iki mau sriuning pamundutan iki mau no. Ya. Ganti sapa? Iya, kiye mbake sing saka Cilacap ki jumeneng ya, Mbak Rido. Ya, oke sit. Iki anake cepot. Lho, Ngawur wae ora. Yo. Assalamualaikum bapak-bapak, ibu-ibu. Wah, jan Kurang pinter. kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kayak gue aja Kayak ngantuk, aku. Pak. Aja Bu. ngantuk iya. Kepriwe mbok kaya lembug nyong kenembang apa? Kepriwe apane? Nyong ngarep kon nembang apa? Ya tulis Piai Banyumas ya nembang cara Banyumasan. Mau awan uwis kok. Mau awan sing delok lan ora akeh kaya ki. Nyong kepengin tembang kangen uli ora, Pak? Apa? Tembang kangen. Uli wis. Dijel ya, Pak? Jajal. Dibawani ya. Ya jajal tok ning dituku. Iya. Oh, Rika nggak njajal langsung dituku kowe. Iya kaya kowe, kulinane kaya kowe. Tuku sik maring jajal. Mingkar mingkurengu kara Tuli ki pada anu ya kompetisi pangkur Semarangan ya. Iya. Kiye Rido, Ayu, Lisa, turu karo si kiye apa kiye sinden muka galak kiye. Mbak Tatin Iya. muka galak. Akarono karenan marti Siwi. Ya. Cuma pengaturan napasnya durung bener. Kelemon ya, Pak, dadine mandan nafasnya angel. Makanya ya kuru dhisik. Iya, kudune olahraga ya. Aja lemu-lemu. Yang esuk nyong baline mlaku aring Jogja. Ya ora Men apa-apa. langsing. Ya wah malah nek kowe gelem malah ora apa-apa. Iya. Kowe nek ora lemu paling ming lempoh. Engko nek langsing Rika kepincut. Apa? Nek langsing nyong kan ayu Rika kepincut. Nyonge wis ora kepincut maring wong wadon. Oh, Rika senenge banci. Kiye bocah omongane kewanen temen kiye. Jere ora seneng wong wedon. Tuli wis saya tua ku ora seneng wong wadon. Oh, senenge wong lanang berarti. Ya ora kaya kowe, Tuli wis menep pikire kaya Oh, kowe. ya setia ya, Pak. Iya. Ya bojone siji bae aja akeh-akeh. Ya sakarepe inyong. Jarene wis tua ora arep macem-macem. Ya, sire sih kaya kowe. Ya wis manut nyong. Nah, iki angel iki. Bengawan Solo. Mau wis muni lho Pak Bengawan Solo. Iya, nyonge ya krungu. Iya. Ya, Pak Wondo jenengane. Tuli Wondo dalange mawon sih kreatif temen. Iya kok, jalukane warna-warna. Kiye durung metu Indonesia Tanah Air beta ya. Marai gemes nyong dadi gemes saring Rika Pak Wondo. Aja dijiwit kulite nglocop kaya kowe.
Anu kulitok sih. Iya, ora ana daginge babar blas. Mulane Pak Rika bojo karo nyong ketularan lembung esuk. Sapa? Pak Wondo. Nggih. Iya. Tuli iki Wondo bibar meguru anyar ya. Bar loro terus akeh cewek sing kebencut, Tatin ya kebencut, Rido ya kebencut. Kena gagah banget kok. Apa? Ganteng banget. Kuli matane Rika rusak ya. Kayak kiye ganteng. Ki rupane Iya, kayak ki. salah. Nggih, kayak ki raine kayak ki nggih. Kayak gedebuk. Ya Allah melase. Caraku ora terima Pak, Rika aja gelem nang mburine Pak Seno. Ngapa? Kuwe jarene Pak Wondo kayak gedebuk. Ya ora apa-apa, ora gelem nang mburiku ya ora entuk dhuwit. Iya sih bener Pak. Lah ya wis. Sinupo sinu karato mreh ketarato pakertine ilmu Luhur. Bocah iki duwe kelebihan tenggorokane luar biasa. Kelebihan berat badan sing bener. Ora luhur. Lah Rika menggok-menggokna ya nyong dadi bingung. Sune nek ora ngenggengna Rika ya ora seneng ya ki. Iya bener nyong. Kene Rika ngerti neng nyong seneng sing menggok-menggok. Iya. Nek sing lurus ora penak. Ya wis kaya kowe, pokoke Rika meneng bae nyong sing enggak-enggokna. Iya. Dadi jere Pak Santoso. Anu Pak Santoso kulina menggok-menggok mbok ya. Iya, saben dina. Saenggon maring sing clentrem. Saenggon ya. Kang tumrap ning tanah Jawa. Agama gemeng aji Ya, Yo, tembang kangen. Monggo dados. Dados. Iya.
Kok ora ngerti suwe njur sampun. Bingung kok nyong, Pak. Apa? Bingung. Ya, ora. Budek rika ya. Tulu nek wong Jawa bingung, kiye ndodok kudune digoceki. Nek nyong ndodok anu lemu yang jengkang, kepriwe sih Rika? Lah tulu nyonge sing nampani. Oh iya, yang ngene Rika nyong teng ndodok. Apa? Tampani. Aja kaya kowe. Kowe bolu. Iya. Kok kowe bolu? Wis mbok nyong. Wis mbok, Ya, wis wis. mbok. Ya. Laka sawere apa, Pak? Apa? Kene sepi ya njaluk lagu laka sawere. Ora ana kiye. Anak rokok Rika ora udut. Yang ngene tak udut. Apa? Yang ngene tak udut. Ya jasa iki. Iya. Diaturake. Apa meneh, Mak? Mumpung sindane ora teko akeh no. Ya. Saiki Mbak sing tak kon leren Mbak Orisa tok. Oh ya. Kabeh ngadeg saka Mbak Rido tekan Mbak Wati. Ya, ngabeh ngadeg. Mike cukup ora? Cukup mike ana 12 kok. Ayo, jumeneng kabeh, ya wis. Nah, ya. Neti, Prastiwi, Mbak Wati, ya jejer ning ngarep. Lagune apa? Mau dipeseni karo sing padha ning transit pas masih nom-nom Pak mangke nyuwun liwung. Oh ya, nyuwun liwung. Ya. Diaturake. Iki rasa, iki lagi meteng kok tok jiat-jiat kowe iki ngomong. Oh, wong kejeme ra jamak-jamak ora. Napa to? Aku iki Orisa ben nang kene. Kula omong kali Oriza lho, jenengan iki ngapa? Ya wis, mulai sesuk kowe melu wondo wae. Isa nguripi ora nda? Kaya karo aku kaya wis ora seneng. Iya. Jak mancing aku gelem jak mancing. Ya. Cak Yai Jiro lu 6. Ya, liwung. Hati liwung atiku. Ya. Sik ngarep Prastiwi nggo gawe gerakan men diterokke. Prastiwi ngarep ayo. Nah, sing tuwa. Ya, ini. Sinden 150 cm. Mbok ne makon jadel iki tati. Sapa? Ki kurang ajar. Aku karo sapa-sapa kurang ajar kok. Sumen dijak wondo wae. Ale mayang kapan? Ayo sakarepmu kok le mayang ora urusan. Ora tau mayang kon. Salahe kok kaya. Iya. Mangga. Ya. Dadi dipimpin Mbak Prastiwi. Mbak Prastiwi mbukani celuk. Dadi liwung atiku. Ah, engko terus kur bareng. Ya. Karo joget. Heeh. Sing mburi-mburi iki isin kalah lincah. Kae umure wis 55, ayo. Nyatane iso lincah kowe mung dokon megal-megale angel ra jamak-jamak. Prastiwi we kaya ngono we semangate ra jamak-jamak. Aku ra ndek isin. Heeh. Pancen kowe panganan mumpring dadine. Iya. Mangga, ya.
Ya ora apa-apa ya semangat no. Iya. Nah, ayo Pras. Sapa rajos? Iya. Ibu-ibu Dharma wanita do nembang apa jenenge iki? Liwung. Iya. Ayo, diwisi tekan semene wae mak limbukane. Iya, mengko gara-gara iso diteruske ya, Nak. Iya. Ayo leladi ingkang sinuwun, Ayo tak derekake mak. tansah marmaring sukma. Sinupmaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing-wonten gupit sanggar sangarup ngogantong sampun semanten Prabu Sastra hambur ingkang ginlandang nata mangkula Prabu kula